loh. Oh, Masih enggak? kecil soalnya. Oh iya TK. Ya. Masih TK. Bon, setelah digeser nanti pindah sini ya. Monggo Purnama Music, monggo kula teraken. Ayo bisa sini. nyanyi, Mbak? Posisinya di sini loh ya. Oh aku di sini. Oke, kesana mereka perso. Sini juga lihat. Oke. Ada sini ya Bapak ya. Bareng Purnama Musik. Saben wayaling seruangi mripat iki ora bisa turun bangsa kelingan sliramu uang bagus dadi pepujanku Kaya ngono. Karo Pak Bos Maksimal Audio. Bangsa kelingan sliramu uang bagus dadi pepujanku. Purnama Musik Bersama Maksimal Audio, Gondes Production Video Shooting. Look ke foto. Alhamdulillah. wis taun lali-lali malah sangsaya kelingan Malah sang saya kelingan. tindakan meso gampang ngonku mendem ora bisa turun Kaya ngono. apa iki sing jenenge uang asmara prasesat ra bisa lali esok awan bengi taun sabeda ati Purnama Musik. Ibu ingkang tasih wonten kerdus nangipun monggo dipun rahapi. Nawi telas mungkin tak suwun nggih malih, Pak. Bingung rasane atiku arep sampe sapa
Taman Asmara Sampok. Kula diraken kondurapan sekawit Nggih, di matur suwun, bangkumu Bapak. bangku TK kembali ya. Nggih. Bapak Ibu.